enek cahaya ijo lur di tengah kali. Lumayan adoh, kira-kira menawa 300 meteran. Jadi gak iso kejangkau. Iki lek flash dinyalane. Nah, iki kali. Oh iya toh kali. Ndek kono enek ijo-ijo nyala lur, mbuh kuwi lampu, mbuh kuwi apa ora paham aku. Tapi rumah saku biasane ora enek apa-apa lur, ora enek lampu, ora enek kehidupan nang kono mergone wadoh kampung iki lur. Arep tak parani akses dalane rada angel lur. Ya mbuh lah. Iki apa mau di zoom ketok kae. Alah mek bunder tok lur. Lek kok kene ketoke lonjong ngono lur. Lonjong mendhuwur. Wis lur cukup sakmene lur, aku ya ora paham.